bar saka Mandura. Aku arep rene mawe watu tak kecuk pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa lho? Kowe Bagong muter. Nuwun sewu ing abdi kepatihan Cemadung dawuh. Oh, gondhok blekuduk suwaru gembol sumarante hawela. Nuwun sewu nggih ing bopeng saka lima Cemadung dawuh kados pun nyanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadung dawuh. Iya. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjarjungut puntur sasana Cemadung dawuh lho. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ing nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng Mubal babaling ngarepsot. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kapenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungguh kadidyaning Baladewa, menang boyong endang lara temon. Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayo Senguni. Wah, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Bagong dibondo, tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nun. Dawe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah, ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho, napa mboten rekoso. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa, mangkata. Kartomarma Swatama Durgem Padra
Sasena Durmagati kabeh padha dibudhalake Citraksa-Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake. Cinciripit kabeh dibudhalake. Bagong dicekel. Kartomarma wis ngadat saben nomor 1 mangkato. Nuwun sewu Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkato karo kadamu kabeh dicekel. Dusana wonten dawuh. Ora mangkat udah kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkato. Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Nardo kewirangan do menyang yo. Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinun Prabu Ndarawati ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong kendel, wah Bagong wani, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan. Dursasana gawan Durna Patih Sengguni no kabeh ning negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipestekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa, lakonana uripmu kanthi tuntas. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Hah? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangu saka omah? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ora tau iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantil lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Lah kowe juga dadi kena ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting desangu. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni ro bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Menawa wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisuk langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan.
Mula nek wani karo Prabu Baladewa wani karo Kurawa asli mati nesta. Utang mondeng. Kleru. Aku ya matratap matratap aku. Ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli e. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek mung kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gak sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong, Ngapa? lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Ya basa sing kok. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatono. Wah urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe. Wah, asem ora. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Tru? Iki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Mong hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah Tranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep belet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no yang burine, aku yang burine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep darto paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng nampak-nampaki kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwarpaku tak kendara dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong. Mati. Dara Tirtanata Kasabokyan Gunung Tanpa. Petruk iku aku blak-blek kula cape tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa iki wadya cek pabalajan. Lajeng hayo dulwa gaji. Pengiran Pati Negara Kesiya, Kadhasyata Negara Kesiya.
rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekake Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajal baraka. Iya. Jadi gini. Cokot ke kodok. Kodok kerok ini nek didemek marahi racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis ora wedi. Lho kodokku. Wis iya. Cokot ke tikus wirok. Ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Tak entuk kalau deket. Iki apa iki? Saka mati cilik aku kowe. Ora apa-apa edan. Tiba-tibaku mocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Edan. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa ngamati kebrobyos. Iki urung sepiro ana saperangan sing urung maju itu. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja wawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndodot kok yo cedhile ra jang masalah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Oh, aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal kepruk ning matamu. Setan kamu. Aku mesti kapusan to. Jah kula man. Kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah ngene aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dinekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata inggih pawon. Kowe iki nang Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna.
Kalah yo kalah. Lajigul. Piye, Dur? Lemok. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petro karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petro karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati dening aku, niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ah terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. woi, pusakamu apa aku urung tau. Kok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petro gak mlonyo babar blas. Kedua, tikus wilok. Lupane persis sampean, Man. Kula ke nyokot Petro gak apa-apa. Jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentuk. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petro mbel pudel lho mau, Man. Ah iya. Terus Kalah. Petro ngantem kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepani kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget jeloki sirah kula bres. kalah. Kalah, Man. Kowe iki Kadang Nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngestina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing guru maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe apa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis, Kula sing ajeng maju metoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelet nyawuk anu nyawang gegelaring jaket seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapitan neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Aku seminggawan. Petro. Edan kowe. Umani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjongake nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. iso akeh panjen.
Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petuk kalah ruci traksi ini bubar kabeh sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ora ana sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ana sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul nenek ngono aku cocok karo kowe Mula Petro wis penak kene ngono ya nek perlu semuni tutuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing ati-ati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Mas. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Tro. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang nonton niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya mergo nek sampean menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh mulih kabeh karo dembengok dalange Petro dalange pokok Citraksi kok menang karo Petro terus sing di omah gelo ditanggap meneh napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak ora tau dienggo iya mula kudu sing etis mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar ya dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon ya ora ana mula tinimbang kula njata si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan kula tak ngaso ya kula niku apa anane Man nah iya lho bener bebangane ra wayangan ha iya nek tetep wayangan niku eksis eksis ya apa eksis niku penampilan terbaik Mate lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Bose, niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengeni Sinuwun Prabu Mandura kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk Koko Prabu Baladewa ning kotak ora iso main kok sesek lho dadane gagas menungso siji kae rumangsa Citraksi warna ndi arep maju perang rasa mlebu kotak iya wila dicegati tenan anggere maju dicegati dun menggari kowe sing rung maju lho.
Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa. Nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edon. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa meguru karo Kurawa 20 taun. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki. Ngolu apa? Kok ngomong. Nyo, njata sok. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondot apa? Nyo ya. Mburi ya kena nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Nekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo, garota kowe men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun ngono. Mutar. Rapopo. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sanggas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mutar kowe. Mutar ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mudarna ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita. Wah, ning aku wis bacut don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora diagama kok ya. Oh, awas. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Oh, no. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti pindho.
Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh iya. Oh. Ya. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gam nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Mutiar. Apokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, le ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan. Apa? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-ombro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggodel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Sultan Taha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kirani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten engko. Gong, jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Weh. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper Gus. Prabu Baladewa maju to sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dek. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran Sukertaning bawane iblis lan Petro, Bagong ora minggat sing kono ada gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Yang ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki nang kono. Kowe kakangku Petro. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki, iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Iki kono. Pen.
gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Walah Mar Semar. Walah Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak, jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Bela iki merke. Wah kepro watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mbleset terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tatra. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku obat kuat. Lho. Kuat. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo-nggolo. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Ya. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ya. Ya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ora ana terus terserah apa. Pedro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Ora goleki gareng ana rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentokke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, paling jangan sedan pala. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Panos maning jajaran sultan bone iblis anak. Jagat Prabu Bale metu. Oh, iki kuwi. Lek aku ngedep kaca iki. Wih.
Ayo, amo Suramarata, Jaya Marata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja gawar ngawur. Iki Prabu Balemetu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecuk pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa ora? Kowe Bagong modar. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu kowe. Aku golek resung. Goleke lesung. Goleke gaman tro aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi Cewek. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembrobos orang-orang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi iki? Iki susah gendera iki. Iki lho, wis no. Ono. Iki no. Ganggu wong ngombe es. Edang ono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuang yo. Banjur cara Mandarin ora. Remo dereng iya nggawa genter iki apa? Wonte jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora Baladewa mulai kaya ledan. Ajo. Wajine wae. Wah, mutar wae iya. Pak Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Pak Prabu. Kuwi duku, kuwi Bagong kuwi. Nggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Weladi Mas Setyaki. Nggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Kan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing ndang karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, senjaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bapak Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye? Baladewa aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sakarmu kan percaya aku apa mrimu. Aku gak kaya ngene iki. Bapak Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk kepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Bapak Prabu Mandura ingkang menika kendel-yen. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma.
Winginipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, yo. Yen nadan saktenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kedhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha iki ya ora ngerti. Ayo salin. Salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten Bali yo Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Petruk, nun, bapakmu ki ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh, nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Malah krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora. Kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong. Mboten. Nyotampan ono kowe dhewe PN dhewe, nggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku Hus. Wes kok. kowe urung. Moh. Mau ya wis. Ngono
ngono kok. Panang nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucinde Pari Jata Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Legegek kugek sadulita mel. Ndara kula, Den. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Iya, Siwa Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula, iya Kakang Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha, tanana kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocahe niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Leh kula ajeng ewah niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucinde Pari Jata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh ratu sewu negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar, apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Wanara seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Bondo. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucinde Pari Jata Kencana papane ana ing kasuwargan. Ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra sewu negara tanana kejaba mung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan kelawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Senet bakal kelakon dadi
sarta mengku garwa putri saka negara Ndrawati Kakang Nayantaka. Ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula. Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendari Soto. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakayaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadem. Ngopo? Didhawuhi Bapak kon nderek sampeyan. Wah, ngeribet-ngeribeti laku. Lah pripun to? Supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bandawasa. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bandawasa sak jangkah wis isa prapta ana ing negara Singgela. Napa ora dianggep ora duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Aji Bandung Bandawasa, kula duwe aji Maisa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarepmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Sewu, nuwun amit pasang Kalimantabe. Sampun kinten kula cumalena. Karena nembe sepisan menika kula sapejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat manahipun ingkang abdi pun Bisawarna. Wah. Prabu Bisawarna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satria ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Lah dalah. Lah. Persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Iya. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden Janganangka. Petro abdiku. Lha Petro sinuwun. Ki Lurah Petro. Nggih. Lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sawi mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedaran lan panjenengan Lurah Petro anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ngibadah. Sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam takliming Semar Badranaya. Semar Badranaya, Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika
Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna, Wonten dawuh. dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saling Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel, kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula Ora ketang sambawa botol lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki. sewawi kula dherek Kang Narada. Kunapi? Mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah Pujangkara. Dalah kencang warudayang pak-pak-pong. Bobol ngali codhe sapa sing gawe? Arjuna Sawandi. Inggih Kakang. Tumunten ngatimbalan menawi gatosipun. Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura. Wale-wale menapa? Mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuk Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Mboten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi. Mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas. Waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada. Teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Di, nuwun sewu. Mesinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Nuwun sewu lho. Mangke ora jenengan mboten maring ngampil gamelan Lukananta menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar mingga wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Di. Arjuna ulun maring adel. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to, Le. Baes bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus.
Tanana kerja banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Dubaksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun Kakang Rata. Punapi? Malah kula piyambak ingkang tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Dubaksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo di kula dherekaken di. Kula dalah. Mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya, Siwanoman. Kalian Bagong. Iya, Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Ki Lurah Bagong. Nyok. Malah nyok. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula kebiyen kula ngomong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumen tekan sak menika derenge wah. Ora ya bentuke ngene iki, Mas. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman, wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi itu sepundi lho. Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kak Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ini kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tok ngono sama. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu Siwa Setubanda. Isa apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping nitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang. Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, iki apa iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yane iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono.
Wong edan ora. Kowe lah iso notok tralene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu. Kowe Gajah Setu Bondo. iki dulure Kanjeng Rama. Kowe, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget. Bulus. Jimbung. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Kang Semar, kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manik Maya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Deboksa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo. Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werkudara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ngeraine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet lakon penjangkam. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama. Wis barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak menake. Ngawur jan wis. Anoman ki tunjun. Nabu mempeng Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah iya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok to. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong. Yo jujug Ndarawati. Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Wih, lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora mantra-mantra, meh wae jambi sigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparuh. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Deboksa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta sing larape adiku dhewe Manik Maya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit ladalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak parangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih.
Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senek kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandha dicucuk sinae. Rasane semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kula sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa Barong Bambang saniki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saha panguwasaning dat kamur wendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula indang loro temen nyata kowe kang dadi kegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Lah iki rak Abimanyu to kasinggihan wae. Oh la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Sreng karo indang loro temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kowe Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke pawau. Oh, kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sreng iki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngoten ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutun. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki aja mlumpuk nang kene ngabeh iki dareng apa? Kok ya kok iki ya ngopo to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ya wis kok ya. Oh, senengane sok. Apa kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamtahane redok lorekmu. Kita gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sreng takon karo nyalor temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebarang aku isih kaya Prabu Jayadana. Bale. Meneng ora? Wah, ajian. apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis sak enake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Akhirnya digegak Petruk kowe gila. Balekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Punika iki mau. Ora usah seru-seru. Kok Prabu lha tulis sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedalan ora gawe sapa lah takon. Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyatane Semar derajate ngajeng iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu kok iso ngaturake. Lho menika mboten
Mboten perkawis sanèsipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkawis pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mengsahipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe Supranasune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Pelekke. Kok. Yo, nek sing ngene iki malang krik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindake ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis kok wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, ora omong mau kowe ajan.